Sudah terbakar. Jari lurik wengis. Joy, kedengaran penjual Mas Gepang sing wirapa meli kedepan Bojonegoro nggih. Sing mirsani ngono dengan tuwa dalem. Mas Gepeng peng, ambungmu peng. Mas Omek. Ditunggu Mas Gepeng. Awatan Mbak Gile nggih. Kangge Mas Omek foto Malaysia mat penonton. Cak Pur Atling Darmo. Selamat siang, selamat mendengarkan. Pak Pri Juluk, ayo Pri, goyang Pri, Pak Pri Juluk. Iki lo berangkat bagi jare lurik tondo mata tak openi minangka taline tresno guji yen suwe ora ketemu lawang jare lurik wis ilang kangenku muga ora lali dengan susah ya Dik tau dilakoni berarti jeling lakoni biyen nggih ayo wes tondo tresno yen to aku lara bisa tanggo tanda aku paten ono wae aja Dik emane-mane Dik tenimbang aku bisa Mama
tresnamu kang bisa nambani kelong nangka paribasane tresnamu montok tokan wae tulung ana aku iki aja nganti aku mbok jati wala asana awak iki dhewe iya mas aku pengen kumpul dadi siji Pak Esti kok nangis temenatimu tobat tanpa dosa ninggalake aku iki lo iki lo iki lo iki lo dalekno panine tresno ilang jek bisa buah kae aja nganti udar ilang oh